Yo petasan yo. Awas. Awas. Ayo ayo Oke, Mbak Deni Caknan ya. Sadasar dina rada kemenyek Mbak, suwi ora nerek iki ayo. Sanggar Hascarya lara ora gathuk. Rada kanggo sanggar. Dasarina. Ayo. Dasarina. Ya. 6 ji 1. Ya. Sekali lagi Om Aryo. Yuk. Ayo ayo bekerja, ya bekerja, bekerja, bekerja. Ete antarku mencari, datangimu aku ayo bekerja. Oke, genti sing kanggo. Nggih, monggo Mas Siluman Kerbau nggih, Mas Hasan. Wah, sing goleki wong sing siluman nek aku karo karo wani nek karo kowe kan ADCS. Saya sasi sirahe saya gedhe, saya gedhe. Dasarina malam. Sing tenanan to mau balene. Dah, ngono sing gagal kok. Ah. Dasarina malam minggu. Ya. Thank you. Wilujeng dalu, Mak. Wilujeng dalu ngaturke panuwun sing tanpa upama ya, Nok. Ya, Mak, iya. Iki mau tak pilihke lagu begadang, tegese ning jerone cakepan malam Minggu bareng-bareng rame-rame nonton wayang, Nok. Iya. Begadang kuwi kena watone ning bab positif lho. Ngono ya, Mak. Nek nonton pagelaran wayang ini iki apa jenenge bareng-bareng nonton pagelaran wayang kuwi jenenge hal-hal sing positif, tegese dawuh pangandikane pepundhene awake dhewe mau, panjenengane Pak PLT Sekda, panjenengane pepundhenku Bapak Winarto SSN, no. Iya, sing bener SSN yo, Mak. SSN kuwi tegese sarjana seni, Nduk. Ora sombong, piyayi seni sing duweni pejabat dhuwur ya kuwi PLT Sekda, pepundhenku panjenengane Pak Winarto. Tepuk tangan untuk Pak Winarto lho iki. Ya to, Mak. Kuwi dhisik saka seni, Nduk. Lulusan ISI pedalangan, saiki lho dadi PLT Sekda. Ya, Dadi bapak pejabat sing kaya panjenengane Pak Winarto kuwi sing patut diacungi jempol. Heeh. Klebu jajaran-jajaran lurah sing kalungguhan iki nindakake wajib ya kuwi nggambuhake rasa, no. Ya grimingane gender ya, Mak. Nggambuhake rasa. TKT gumolong sedyane kalungguhan iki urunan, Nduk. Wah, urunan. Urunan gelar wayang sing kaya ngene iki hebate. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu Lurah sekecamatan Barat. Oh iya. Wah, jan hebate kaya ngene iki, Nduk. Matur nuwun ugi dumateng panjenengane Bapak Camat ana ing Barat kene, Nok, sing wis ngajami jembar halaman Kecamatan Barat minangka ajang gelare pagelaran seni pedalangan ana ing bengi iki, wayang kulit ing bengi iki. Ngono ya, Mak. Sing dipangarsani dening pepundhenku ya kuwi panjenengane Bapak Budi Jatmiko. Oh iya. Sing minangka dadi Ketua Badan Kerjasama Antar Desa sing disingkat BKAD. Oh iya ya, Mak, iya. Wah, jan tenan, Nduk, Nduk. Rasaku trenyuh ora mung piyayi sakmene iki sing tresna karo wayang, banyudan ya tresna karo wayang, Nduk. Iya to, Mak. Wah, mau ket sore mau wis udan gejeh iku aku mau wis pucet ning omah, Nduk. Iku sing nonton ana apa ora ngono. Iya, ning nyatane kabeh padha semua, kabeh padha tumplek-blek rawuh ana ing halaman Kecamatan Barat Kabupaten Magetan kene ya, Nok. Ya ya, Mak, iya. Iki mengeti ulang tahun Kecamatan Barat utawa hari jadi Kecamatan Barat sing kaping 23 taun, no. Kaping 23. Loro karo kuwi telu kuwi nek didadekake siji ya kuwi 5. 5 kuwi pedomane Pancasila, dasar-dasare negara ya kuwi Pancasila. Oh ngono ya, Mak. Mula komplit, Nduk. Ing nomor 1 ya kuwi Ketuhanan Yang Maha Esa. Kuwi nyenyuwun ning ngarsane Gusti Kang Akarya jagat gelar kabudayan sajroning sasi poso iki ora apa-apa, Nok. Oh iya. Iki kan sik urunane lurah-lurah to, Nok. Iya. Sombe nek lurah-lurah iki wayangan apa kuwi jenenge ora wayangan dhewe kuwi dosane ora lumrah wong, Nok. Oh iya. Dadi iki kan urunane lurah-lurah. Iya. Iki kan tambahan jabatan 2 tahun, ya to? Iya. Iki kudune syukuran lurah-lurah iki siji mbaka siji, dadi Manjung yo wayangan dhewe lho. Purwodadi yo wayangan dhewe. Ning ora entuk sambatan Purwodadi yo, Nok. Iya. Ora kena sambatan. Iki Manjung yo wayangan dhewe, Junggrang yo wayangan dhewe. Aku krungu arep ganti dalang. Tidak semudah itu, anak muda. Oh, tidak semudah itu. Kula kang saka kuwi nyenyuwun ing ngarsane Gusti, Nok, bakune awake dhewe nyenyuwun supaya Bapak Ibu Lurah ana ing Kecamatan Barat kene iki tetep manunggal gumolong anggone ngasta pusaraning adil ya kuwi ngesuwi para warga masyarakat ana ing desa. Amin Allahumma amin. Muga-muga kabeh padha pinayungan rahmating Gusti Kang Akarya jagat. Ya ya, Mak, iya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ceritaku aja saking Allah. Lek Uun ya tunggal. Aku Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rintangan mong limang wektu. Sronyas kuyung pinyawulan kanyorup. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rintangan mong limang wektu kanggo mrasa. Oke. Ya, Bapak Taslim. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan telu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nepsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan telu mung limang wektu kanggo mrasa mungkar lan Hablum minallahi kecekel, hablum minanase kecekelno. Tegese piye? Wayangan ing sasi poso. Iya, heeh. Dadi antarane budaya karo agama kuwi aja ditabrake ning malah didadekake siji ya ana kene iki panunggalane no. Iya, heeh. Jajane ngono yen agama karo budaya kuwi padha-padha pengertiane. Nek agama kuwi panembahe menungsa ngatas ana dewane ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek budaya kuwi saka ngisor ning dhuwur. Oh iya, nek agama kuwi saka dhuwur ning ngisor. Saka ngisor ning dhuwur kuwi tegese budaya. Budaya budayane wong Jawa angatas ana ing dewane nyuwun ning ngarsane Gusti. Firmane Allah lumantar agama saka dhuwur ning ngisor sing kudu nindakake gawe Gusti lan ngedowi marang apa sing dadi larangane Gusti Allah. Ngono ya, Pak. Heeh. Mula kang saka kuwi dina iki aja kaken gunung sing tanpa guna merga uga dimeryahke bintang tamu no. Ya, heeh. Mula kang saka kuwi aja kesuwen ditimbali dhisik panjenengane Pak D Gareng. Tralala. Oke, siap. Munggah ning pepanggungan monggo Pak D. Kambang suling kumandang Kumandang. Selamat malam. Cih, sugeng dalu Mas. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Selamat malam. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, anyep, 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 anyep. Pertengahan poso nek rezeki teko. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah kena nggo tuku Astor. Kok iso Astor lho? Nggo cepak-cepak nek bodho. Oh, nek bodho ya. Berarti nek jenengan ora ditanggap ning kene ora iso nyangoni anak putu. Wis, matur nuwun, pokoke niki tegese kaya dene kanugrahan. Kanugrahan kados anu nggih, ketiban Kecamatan sampur. Barat niki luar biasa. Pripun? Ngerti nek enek kere kesakat tenan iki. Nggih mboten kere, jenengane piyayi hebat ning TikTok wis. 15 dina ora nyambut gawe, Mas Putut. Nggih, Dalu niki alhamdulillah. matur nuwun sanget Pak Camat Barat, bapak-bapak kepala desa sekecamatan Barat, Barat, ugi sedaya warga masyarakat. Alhamdulillah, muga-muga berkah barokah sedayanipun. Amin amin ya rabbal Amin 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 ya rabbal alamin. Udan tanpa leren. Estu. Duweres tur nganggo banget. Tenan niku, Pak De. Muga-muga derese udan iki padha karo derese rezekine warga masyarakat ana ing di Kecamatan Barat mriki. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Sehat, Mas? Alhamdulillah pangestunipun. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Mayang terus. Alhamdulillah nggih nembe pisan niki. Sampeyan mehi kula pisan. Ini petuk jenengan barang sampeyan mehi. Nggih. Nggih. Udan niki wau ket sonten, Pak De. Leres. Nggih. Ning mriki gesek ning mriki. Mriki maksudnya mboten patek banjir. Mboten banjir. Nggih, kula mriko. Banjir nganti sak gulu. Banjir iki nganti sak gulu, Mas? Banjir niku sak gulu. Kuwi sak gulu tenan kuwi? Sak gulu pitik. Dadi monggo diterusne, Pak De. Mboten. Tak kira nek jenengan terus ngomong-ngomong perkara udan. Mboten, nggih. Lah iya, nggih niki acara ulang tahun. Betul, ulang tahun Kecamatan Barat. Kecamatan Barat ingkang kaping 23. 23 tahun. Betul. Ngiras pantes kali syukuran bapak-bapak kepala desa tambahan tambahan 2 2 tahun jabatan. Nggih, jabatan. Niki nek nggen kula mriku arane nyewu ngiras ngijing. Kok saged? Kudune iki ulang tahun kecamatan sing 23 tahun ki wayangan dhewe. Lah, paguyuban kepala desa ki ya gelar wayang dhewe. Paguyubane wayangan dhewe. Nah, Ya, kepala desa per desa kuwi wayangan dhewe. Kudune dadi mula nek nggen kula nek kenten iki nyewu ngiras ngijing alias ngirit. Lho, tegese iki tegese sing penting wis kalaksanan sak kabehe. Betul. Nggih. Tegese ya rasa syukure atas dua periode jabatan kepala desa nunggil nyawiji dadi siji kalian ambal warsa Kecamatan Kecamatan Barat. Barat ingkang kaping 23 tahun. Nggih. Nggih. Donganipun warga masyarakat Barat tansah pinaringan sehat jasmani, sehat rohani, pinaringan bagya mulya donya lan akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, nyenengke. Sampun pendak tahun wayangan to nggih? Alhamdulillah dua kali niki, Bu. Dua kali. Oh, nggih. Dua kali. Pak PLT Sekda niku ugi dalang lho. Pak PLT Sekda Kabupaten Magetan. Oh, nggih. Pak Winarto. Pak Pak Winarto, sarjana seni. Opo Pak Winarto niku? Oh, dawuh. Nggih. Kok nate ngejak jenengan? Alhamdulillah dereng. Akhirnya nek alhamdulillah pun. Dereng. Ning ya mbok menawa, Oh, nggih. mbok menawa lantaran Mas Putut mengke terus Pak Winarto dagelane Terus aku Winarto. dadi makelar dalang ngono. Mboten, tegese iki Mboten. gethok tular. Oh, gethok tular. Wong jenengan yo laris kok. Iya. Mengke sing asta Pak Winarto dagelane Winarno. Asline jenengan asmane sinten to, Dik? Dion Winarno. Nganggo Dion barang. Lho. Dion niku Ngadiono. Sungkem bekti kula Pak Camat ugi perangkatipun, sedaya perangkatipun, bapak-bapak unsur keamanan saking Polsek, saking Koramil ugi parang rawuh sembah nuwun. Siap. Sedaya kemawon nunggil nyawiji dadi siji ngetokke nek Barat niku kecamatan sing guyub lan sing rukun, tentrem lan ayem. Nggih. Nggih. Wah, ngeten iki tahun ngarep mesti wayangan melih enten mriki melih, Mas. Insyaallah duka. Nggih. Nggih, mugi-mugi mawon, Pak De. Harapannya kan begitu. Ngeten, Tadi wong pripun? kantor camat utawa kecamatan niku lak melayani masyarakat sak kecamatan. Betul. Niki perlu ditarekne kalau warga masyarakatnya sak kecamatan. Oh, ditarekne. Tahun ngarep wayangan melih cocok. Oh, kalah masa, Pak Camat. Oh. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Suara Tuhan. Oke, tenan. Wayangan meneh sasi ngarep. Sasi ngarep. Tahun ngarep, tahun ngarep. Tahun ngarep kok. Barat niku ten pasar niku nggih Bratayuda niku wayangan ben taun. Kok barat Broto? Barat niki, pasar barat niki. Nggih, niki lak samenge ten pasar. Oh, peken to niki? Peken niki. Oh, terus? Niku ben taun wayangan terus ngene dalange kula pisan tok nembean. Oh, alah, oh, sing barat niki to. Nggih. Sampean kira gak ping pisan. Ten mriku ping pisan. Eh, kok bujumu nyek lho. Lah sampean wis tau dagel ning kono lho? Jelas. Yo blas e kok. Ngono. Oh, golek kanca kok ya. Iya. Golek kanca. Ih. Ugi ngaturaken apa? Cah cilik aja ngomongan ini. Oh, tak kira ketekak kok ngak-ngek kok. Ngaturak non. Kuwi anakku lho, Mas, sampean aja neko-neko lho, kuwi anake dalange lho. Oh, niki putrane Mak jenengan ta, Mas? Oh, sampean kok ngelokne ketekaki, sampean sing rene sing undang sapa? Nggih, ngapunten, Mas. Lah ngakek-ngakek kaya kucing kepidak, ngapunten, Mas. Lah aku bapake kucing. Oh, putrane jenengan. Heeh. Ngerti aku kok wedi girap-girap arep metu rene. Wah, tuakut lewat kono. Ketok nek dalange ora tau ngajak piknik anake, mula anake ngerti aku katu wedi iki tegese bocah ku rong tau ditontonke kethek ngono kuwi. Lho. Sampean sama perkara kethek lho. Lho iki Mriki niku Gunung Lawu. Nggih. Yang menaungi Kabupaten Magetan adalah Gunung Lawu. Gunung Lawu niku nggene kethek, Mas Gareng. Oh. Suatu saat, Mas, tak bedheki, Mas ya. Tak bedheki apa tak omongi? Tak omongi. Gunung Lawu ki kobong, Mas, ning ngono. Apa? Lah keluarga kethek ki do mlayu kabeh medhun ning Kabupaten Magetan, Mas. Keluargane kethek, dadi enek bapake kethek, ibuke kethek, karo anake kethek. Suatu saat, Mas, ketika itu anak kethek ki ditabrak karo truk tronton. Bus, anak kethek kuwi mau mati. Bapake kethek nesu apa ora, Mas? Yo nesu. Sabar, sabar, Mas. Sabar. Sik to, Mas. Jenengan sing ngendikan iki lho. Enek anak kethek ditabrak karo tronton. Bus, mati. Ya ta, anak kethek kuwi mau mati. Bapake kethek nesu ora, Mas Gareng? Nesu. Sabar, sabar. Sabar. Sesuk gawe neh, sabar. Lho aku ki dadi bapake kethek ngono to. Malah jenengan wis hafal kethek to, Mas. Lah apa emang? Oh, kethek. Iki umpama enek gedang karo enek iwak teri. Iya. Kira-kira kethek iki milih mangan sing ndi, Mas? Ya milih gedang to, Mas. Padha ketheke ae lho kok ya dadakan. Lah ya, iki mau cara sak ler kabeh to sak. Ah, nggih, mboten napa-napa. Heeh. Monggo, Dek, anu apa kuwi monggo Pak Dek Gareng. Nggih, Mas kethek. Anu Mas Dalang, alah. Dadi melu padha klerune to ngene iki. Senengane kok kethek kok omong-omongan dibayar iki ya lagi ning barat kene iki. Senengane kok kami sosolen. Tegese ngeten lho, Mas. Napa ngomong-ngomong perkara napa? Ngomong-ngomong tegese pripun? Tegese nggih. Tegese sowan dalu niki. Nggih. Iki ngonceki masalah warga masyarakat utawa kecamatan Barat. Pripun dionceki pripun? Maksud iki didongake lho, Mas. Didongakne apa kok didongakne mau wis didongakne kok sore mau. Maksudnya ini ngene, Mas. Maksudnya iki diberikan dukungan. Lah dukungan iki wis bar pilihan kok didukung neh nyapa? Astagfirullahaladzim. Iki wis bar pilihan, Mas. Kepala daerah itu sudah pilihan, nyapa tidak didukung neh? Sabar, sabar. Napa? Bapake kethek sabar. Poso sabar. Maksudnya iki kita berikan support. Support ki masamu piye kuwi? Nah, iki ta, lara dong to. Tegese iki kita berikan semangat. Semangat. Nah, kangge kecamatan ana ing barat mriki. Nek ngaturi semangat piye? Semangat. Ya tegese semangat dengan hari jadi yang ke-23 tahun. Mbah ini bisa dikatakan semakin maju, semakin dewasa. Kedewasaane kecamatan Barat untuk kemaslahatane warga masyarakat sekecamatan Barat. Siap. Nah, dalam menjalankan tugasnya lebih semangat lagi. Betul. Semangat tegese semakin mantap untuk kecamatan Barat. Tepuk tangan untuk kecamatan Barat. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Nggih. Ngono lho, sing tak karepne ngono kuwi. Kok berpangkat dijegali ae. Nek awon nek ra padu ngopo to sakno iki. Poso lho, sabar, bapake kethek sabar. Biasane tulung aku diokehi campur sari lho nggih. Nggih, sekar kenangan. Nggih. Siap, Pak. Den bayi enten mriki. Nggih, Niku priyayi niku pokoke kula ewer-ewer terus pokoke mengestoni kula. Lah kathok amoh apa piye kok dewer-ewer? Maksudnya niku kula suwuni pangestu terus. Oh, waduh, Mas Yogi Bagong pun dangu anggenipun dados yoga beduk. Sampeyan ki piye to? Kuwi pundenku lho, ngawur. Punden. Heeh. Kok ora diobong-obongi nek pepunden? Oh, tegese iki pini sepuh, senior. Sungkem kula bekti hormat saya untuk Mas Yogi Bagong. Pak De Gareng nika wau ngaten, Pak De. Pripun? Nika kula wau saderengipun minggah panggung wau kula pun diawer-aweri kalian adik kula Birgita niki. Ya niki Birgita niki. Nggih. Niki wau pokoke intinipun wonten fans yang dari Belanda. Londo. Ya, ta? Londo. Nggih, fansipun Mbak Birgita kalian Mbak Elisa Orkanusa Lasso minta untuk panjenengane menika gambyong. Mbak Birgita kalih Mbak Elisa. Kalian Mbak Hanaloka. Oh, Mbak Hanaloka. Lah, Mbak Elisa? Mbak Elisa kersane teng Garunge. Oh, lah piyayine Londo pundi? Piyayinipun Londo menika taksih mresani live streaming. Oh. Nggih, manggenipun teng Londo mriku. Oh, dadi Londo iso streaming tak niki? Bisa. Malah benjing menika badhe ngersakaken rawuhipun pagelaran wayang kulit wonten ing Belanda mriku ning tanpa dagelan ngaten nggih. Mboten ngagem gareng ta mriku nggih. Kula wengi wayangane, Mas. Napa? Kula awan kok mangke kok. Lho, awan to? Awan enten uyon-uyone mangke kula. Uyon-uyon mosok didageli? Enten carane MC awan kok. Oh nggih. Kok panggah ngeyel to sampean iki? Ning kono ki angger awan ki uyon-uyon ning kono mesti udan. Sampeyan ora ngerti ning kono ki mesti hujan salju. Ya, Bang. Sampeyan urung dagel, kuwi sampeyan wis keteren ngene wis dadi es. Oh. Kuwi udane awan. Awan. Berarti esuk, Mas, aku. Esuk. Esuk yo manas saya nemen melih, Mas, teng mriko. Jadi cuaca di sana itu apa menika kebalikan saking mriki. Mriki biasanya udan niku kan bengi ngeten iki wau. Nggih. Mriko malah esuk. Jadi kalau pagi itu di Belanda itu malah soyo nemen udan, apa jenenge terus salju, angin, niku komplit teng mriko. Iklime ngoten nggih. Nggih. Dadi critane kuwi engko ya ora sida esuk, ora sida awan, wengi wayangan ya ora sida, Mas. Loh, kok iso ya? Ben sisan padha sing ramangane. Nggih, nika kala wau wonten dawuh sugeng dalu Pak Dalang Putut dipun tepangaken kula Bapak Oka Wibowo saking tlatah Amsterdam, Belanda. Oh, Londo. Kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi menika wonten pamundutan beksan Gambyong Parianom. Nyuwun piyambakipun Mbak Birgita request menika kula aturaken kagem Bapak Sudarsono. Mboten lagi mantep ya, Pak. Bapak Sudarsono kalih barisan Jokowi Lovers-nya sugeng hamirsani wonten taliasipun. Lho, kok dereng kula tampi menika, Pak? Mboten, Ding. Lestarilah budayaku, matur nuwun. Heeh. Kira-kira nek urung nampa digenahke. Boten, Ding, boten. Nika ugi wonten pamundhut Pak Gareng sampeyan kagem Mas Gareng, pangapunten. Nyuwun Gah aku nek ngono. Napa to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora enek kok asal mengko bar ora enek. Pojonen wis, pojonen. Wis. Lan joget. Assalamualaikum WRWB. Cobi. Pak Dalang, kula nyuwun gending Gugur Gunung kalian Cengkir Wungu. Ning nyuwun tulung, Pak De Gareng niku rupane elek, mengke ampun beksa nggih. Oh nggih. Nggih. Niki lho sing matur niki niki. Nggih. Yo yo. Iya iki bener, tapi tulisannya sing Pak De Gareng ampun beksa iki sing endi? Wah, wis kena anu banyu udan luntur. Mengono kok suwi. Kok Nggih, menika dipun pinangkani nggih, Pak De Gareng nggih. Tari Gambyong. Nggih, ning sanes Parianom lho. Rusak. Gambyongipun PKJT nggih. Benangipun lulur lone non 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 tak ketatang dadung tak tantang lulung tenang nggih. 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 Nek teng mriki luro, lu nem. Lulur lu nem luro loro jinem tempyong tempyong. Nek Karanganyar moji roji. Moji roji. Heeh. Halo Mas Akil, Gambyong PKJT. Matur nuwun, nika kala wau sampun dipun pinangkani nggih, Pak Gareng, nggih. Dawuh saking Pak Oka. Ya, Ingkang betul. saking Londo. Betul. Pak Oka pancen oke menika nggih. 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 Gambyong Paria napa iki? Mak PKJT. Moromoji nggih. Mbak Birgita karo Mbak Mbak Hana Luka. Hana Luka. Matur nuwun, Pak Oka. Nggih. Mriksani. Ugi Saking kula Belanda. kula kintunke kangge dulur kula ingkang wonten Tanjung Priok. Oh, Tanjung Priok. Mas Tarno Tania Jaya. Oh iya, Nggih, nggih. Pak Trimo ingkang saking Untara Nadi niki nggih rawuh. Pak Trimo saking Untara Nadi. Oh nggih. Oh, kalih Pak Deas Moro Santo ugi rawuh menika. Matur nuwun, matur Nggih, nuwun. Pak Jan, nggih. Matur nuwun, Pak De, rawuhipun. Kaya krungu-krungune nek kene nek wayang. Oh lah nggih no, piyayi budaya kok, Pak. Leres, leres. Nggih. Ya, Mangke katuran minggah Nggih. panggung. Mengke nggih goro-goro. Nggih, aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan.